Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sonten pamirsa, sugeng kapanggihan kalian kula Putri Ramadhani wonten ing sonten menika kula badhe nindakake pawarta babagan sembako ingkang tambah dinten tambah awis. Sembako ingkang awis menika kadosta lombok, gendhis, lisang kalian mie. Wonten ing Pasar Legi Parakan Temanggung Jawa Tengah, Selasa tanggal 12 April 2023. Regi sembako wonten ing Pasar Legi Parakan Temanggung Jawa Tengah, Selasa tanggal 12 April 2023, regi sembako mindak awis sanget kadosta lombok ingkang regine 3.11.000 per kilo. Kala rong sasi kapengker sakniki menika mundak 60.000 per kilo. Gendhis ingkang 2.000 sakniki mindak dados 28.000 per kilo. Uwas ingkang sae kala wulan kapengker 11.000 per kilo, sakmenika dadi 18.000 per kilo. Linggih ingkang mindak regine 2.000 sakniki dados mindak 3.000. Lan mie eko kemasan ageng kala wulan kapengker 10.000 sampun mindak dados 11.000 per kilo. Makanten pawarta dinten Selasa 11 April 2023 menika anggen kula matur, kula nyuwun ngapunten. Kula Putri Ramadhani pamit rumiyin, sugeng kepanggihan, sugeng sonten, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.